dhewe to. Krono. Wong kene iki nek ndelok ketoprak ya ngono ku sing kae ibu-ibu apa ibu-ibu delok nom-nom kae. Walah iya. Ayu-ayu Iya, iku mang ora dimangkok ning kene terus atok kowe sampean gelem ning kene lah yo nglumut. Lumut apa ya kletir ngono kali. Alah tek ngalah ning kono. Ora ngrasakno aku sing nganti nganu kalengan kono mah. Kowe iki ya kudune sabar jenenge wong iku. Lho kowe kok yo banget pile kowe. Wong ana kancane turu ning pinggir kalengan lho kono udan kok kowe meneng ae ora gelem dikandani, ora gelem apa. Lho roh kok iso wis teles kabeh iki banget iki. Lah kowe nek turu nek keseli mbok ya roh gon. Kacane ning isor terop kok malah ning pinggir kalet apa punden iki ora ketir kowe. Arepku lak ben sepi ngono lho. Sepi piye malah nggone ngunjuh cah wedok-wedok. Kowe ora ngrasakno aku. Piye? Punden lak digoni cah wedok-wedok. Aku bingung nguyuh ning ndi. Iya. Nguyuh ning pinggir. Iki lho truk diesel. Iya. Buarep nguyuh ngene. Lah kok treke maju. Iya. Aku yo ngene. Ngetutno truk mau lho. Kok bangetene ya aku. Kowe kok iso sobek awake. Wong kowe wong ora gelem sing tata sing penak mangkon wis dikek panggonan ning kono. Lah ning kono dikek aling-aling terpal mah terpale dinggo apa payon nyubur. Katene ketok kabeh. Wis ora apa-apa, sakake disyukuri wis nggone yo penak. Wis alhamdulillah nggone. Sebat pun iki barokah sedayane pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Pokoke karo kiai kene dongaku siji. Apa? Muga-muga wong kene kabeh tak dongakno panenane kathah. Amin Allahumma. Loh, dongakno piye? Panenane kathah. Wong kene nek didongakno panenane kathah mesti seneng mergo apa? Wong kene iki lho semangate tani luar biasa. Iku lah nek sing duwe sawah panenane akeh seneng. Lah nek sing ora duwe sawah sing dipaneni apa, Mas? Ndongakno berarti ora adil kowe ngono ku. Yo ora ndek sawah kabeh. Ora ndek sawah kabeh iki rata iki mosok wong kabeh ndek sawah kabeh. Kan yo ora ana. Yo nek ana muga-muga sing anake dadi bocah sing saleh-salehah. Amin Allahumma. Dadi apa? Anake dadi bocah sing saleh-salehah. Ndongakno yo ora adil. Kok iso? Lah ndongakno sing muga-muga anake dadi sing saleh-salehah. Iku lah nek sing wis duwe anak. Lah nek sing ora duwe anak, ora mbok dongakno. Dongane ngono ku yo ngrasani sampean ngono ku. Dongakno nek sing duwe anak tok, lah aku sing ora duwe anak yo ora didongakno. Lho ngono ku yo padha-padha. Kowe karo kowe sing dongakno. Wah. Kowe dongakno ora komplit tok. Mugi-mugi sing di sawah panenane kathah. Lah sing di sawah, sing ora di sawah yo paling ora iku yo iso tuku sawah. Nek di dhuwit nek ora di dhuwit, ora di suwek yo nguli-nguli sing duwe sawah. Weh, padha karo dongakno kuli. Omongan. Lah wong sing dongakno yo tau tani piye? Lah gene ora tau tani. Lah aku manggep prei ketoprak ngene iki. Aku tani lho Mas aku. Layakno kulitem nglawu. Wah aku wasori aku tani sediluk ning wapok ora iso. Perkara apa? Masyaallah. Perkara apa tani yo penak kok. Penak nak wayah tandur kok ngene iki to. Wayah rendengan ngene iki nggon aku ngono kok. Aku melok mburuh ndaut aku. Aus. Saya Kene. dagelan apik-apik apa buro apa? Mburuh ndaut. Dene Tahu piye kowe? Lah dene ndaut tau. Wah, pirang dino? Ndaut aku untuk borongan 3 dino. Bayaran piro? Bayaran ana nak 240. Sukses to. Walah bayarane wapenak ri. Bar bayaran itu terus daud 3 dino. Daudku 3 dino. Terus olehku lara nganti seminggu tak andani. Lho, ndak kok lara iki? Lah terus ku aku kuatel terus denyeken kabeh ana dikum ning banyunan sedina nganti 3 dino lho iki. Tak kandhane aku terus kuwapek ra sida melok mbaut neh. Carane to. Piye? Kresek. Kowe kok brongso katewel. Omonganmu. Lah terus mondo aut to. Oh, wis to. Apa iki aku gak ndaut lah saiki tanahku ya wis mergawe. Ning ndi? Teng iku lho Mas, mergawe teng PLN. Dia kok wong akeh. Iya. Kowe biyen lak jauh. Iya. Tani. Iya. Ora sukses ora awakmu lara. Aku terus melok daftar melok mergawe Ning ndi? teng PLN. Iku lho. Alon.
pegawai listrik nasional lho Mas. Dadi Ya ndi? tempe LN. Bocah iki kok mati kandhane mah ya aku. Paham. Mergane ndi? Tempe LN. Teng PLN. alon-alon. Teng PLN. Lah iya, kelas kaget ndi? Tempe LN. Tempe LN. Tempe LN. Tapi sukses. Ya alhamdulillah aku ning kono bagian nyekel setrum. Selamat. Alah ya modar sedina aku wis ora balik kok. Mulane kaya aku iki lho sukses. Sukses ya. Pegawai bank. Wih, sombong. Pegawai bank wis suwe kowe ngerti bank. Ya lumayan iku soleh setengah tahun. Wah, ya lumayan ya Rio. Lumayan. Regane ning bank BRI. BRI? Iya. Wah, kowe mergane BRI. Ya kerasan ning kono. Perasaan. Mergawe apa ning kono? Kadang pegawai bank kok. Wah. Aku tapi ora bagian kantor. Lah bagian apa? Asok. Ah, lho bagian apa? Bagian apa sok? Asok ya apa? Ngangsur lho. Bagian setor. Apa? Apa? Iku jenenge kene utang. Pegawai kok bagian asok. Tapi ya Pegawai apa iki ya? bagian utang apa bagian asok iki? Gablek apa ora duwe apa-apa utang iki. Kere. Aku iso. Nek wong kene lho ora ono ngono ku. Ora ana mong kene. Wong kene sugih-sugih mah. Wong kene iku angger gelem sedekah kaya ngene iki. Iya, iya. Iku mesti ora ngarari rezeki ape kurang. Turah tak ngandani. Berarti turah-turah. Iya jelas turah-turah. Kowe ngerti omah sing ning kono mang mbok titipi parkiran Mobil kono. Motor bis mang rombongan. Iya. Omahe gedhik ta mang. Omah sing kene-kene. Omah kene ana sing elek. Ora Gak ana. ono ya? Alah. Iki paribasane omah ning dhuwur gunung lho Mas. Heeh. Gawe pondasi tok iki padha karo gawe omah siji. Endi? Iki Iya gawe pondasi tok iki lho. Dhuwurna pondasi madakno. Padha karo gawe omah siji. Delok omahe dhuwur-dhuwure kok. aku tapi gak gumun. Lah perkara apa cagake saka yo pirang-pirang. Sokone piro to? Lah omah gedhi mau saka mubeng omah. Ana nek 8 1 2 3 4 5. Alah ora gumun ngoten. Saka 5 Aku lho ora sombong aku. Aku nak trimo saka ngono ning ngarep omahku emper ngarepe tak sokoni ana nak 12. Emper tak sokoni ana nak 12. berarti karo wong kene ora gumun aku emper tak sokoni 12. Engko lagi sing samping kiwa tok iki lho Mas. Piro? Gumun kuwi. Piro? Ana nak 20 ngono. Ngarep 12 Samping 20. Lah kok ora padha? Ora padha no. Lah nyapa? Lho wong karek ndelok angine no, angine banter mara ngiwa kok. Nek angine bantere mara nengen ya sing nengen tak kei 20. Iku cagake apa? Pre. Dadine nek pas rene banter tak cakeki 20 ben ora ndang gage rubah. Bentah bento. Iku jenenge omah ndeyek. Lah tapi kan saka. Saka prek gawe apa? Lho sing penting nek saka timbang mok saka papat kalau tak sakoni 20 akeh kuat. Sesuk kok nabrak truk ben rubuh iki. Omong Ya aku. nesu, wong reja nesu. Ya aja nesu piye wong diomongi tenan Dudono piyai kene iki luar biasa. Lah wong kok kon bandingi piyai kene ya ora iso no awak dhewe ngono kuwi. Wong kene bayarane kena di hitung bulanane. Lah awak dhewe iku alah Tapi wong kene arep rukun. Lah rukune Wong kene lho ora tau tukaran mbek sing lanang tau mun. jare sapa? Ora percaya wong kene tak dudono. Malah nak kene iki percaya piyaine rada meneng-meneng. Blok eko curewet tak ora tau tukaran. Paling kok dikeki kaya sing lanang kurang sithik. Lha kaya kok sakmene iki mbok ndi ae paling wong mbok dolanan mbok jajan ngopi tok ora eling lombok entek kabeh entek omah. Iku mono wis prinsipe wong wedok ta omong. Anane wong lanang diseneni wong wedok terus Ya. mergo kayane kurang dadi kuncine wong omah nyuwun sewu. Ya. Kepengin ora tukaran karo sing lanang kuncine siji. Apa, Mas? Wong wedok dikaya akeh setuju mboten Bu. Mantuk kabeh. Kuwi iku tok sing mantuk. Iku malah wong angger. Oh, kabeh wong wedok ya seneng. Wong wedok dikayani kata jenengan seneng. Rukun ora ngarah tukaran sing lanang ya ora diclathu. Iku berarti wong lanang sing goblok. Wong lanang kok ngoyoni wong wedok iso akeh iki wong lanang sing kurang pengalaman berarti Mas. Malah pengalaman koyo aku ya ngono. Lah, kowe? Mergawe pirang-pirang Ya. wulan tak celengi, "Dek iki lho kaya aku lek ngedoprak lek wayangan iki." Ya. Beleng langsung 4,5 juta sak wulan. Alah, berarti ki
No. Salah. Kleru enak ngono caramu. Kok mbok klerono? Lho paling ora wong lanang ya, Mas. Wong lanang kaya sak wulan misale 4,5 juta. Lho dikekno dhuwit wong wedok 50.000 kok. Goblok iki. Wong wedok kayane akeh-akeh apa? Masuk kowe ketara ora tau ora butuhane wong wedok. Wong wedok iki butuhane akeh. Tur meneh saiki abang pokok ya larang-larang beras mundak, gula mundak, minyak mundak kabeh. Ana sing medun. Ka ana apa Susu medun, goblok. susu ya mundak, Medun. lah kok iso? Lah ketu mau susu mundak ning kene. Susu ya medun, goblok. Ora pengalaman. Susu olah ya itu susu mbok nglewet. Iku mah kopek, goblok. Wong mangan wong akeh. Tapi ngene Mas, Piye? kayak pencerahan, saya sampean nek ngarani aku kleru. Bojoku anane tak kayani akeh. Ki siji dienggo nyukupi anakku. Nomor loro, bojoku ben macak ayu. Kok nek wong wedok macak ayu, macak glowing, sing kesaut tetep wong lanang. Kae to bojone sapa kok ayu, kae lo bojone meri, kae to bojone sapa kok ayu, kae lo bojone kamto. Dadi wong lanang kesaut, kok wong wedok macak ayu mah wong lanang mergawe lunga mergawe ya ayem. Piye? Ya malah mulih gering, matek dhisik iso. Lah perkara apa? Lah wong wedok dikayani akeh kon macak ayu terus tinggal mergawe badhok tanggamu tak kandhane. Akhirnya keceluke bojone sapa sing digondol ngetan ulane kaya bojone meri ngono. Andane nggih. Malah anu ya, Badhok tangganem. nandur tebu gawe gula ya. Lah iya bojone ayu nyawisi tangga, Dek. Aja kowe. Malah kleru aku. Kleru, prinsipem kleru. Ya, kowe ngene bojoku dibeni wong piye ya? Lah iya. Anu nekno piye aku takok kowe ben ro. Carane iku nek kepengin rukun aja kok wong wedok dikayani akeh ora perlu. Kaya sak cukupe. Pundere siji, Mas. Ben ora tukaran punjere piye? Ben ora tukaran punjere siji. Piye? Wong omah-omah iku aja ngantek omongan. Iku punjere siji mok iku tok kandhane. Tak beto kowe. Lho kok iso bintu, Mas? Lah omah-omah kok ora omongan wong paribasane wong lanang. Sesuk masak apa, Mas? Kowe omongan ora oleh Lho, wong ora gaul. Nyontohi bojoku lho, Dek. kowe iki gak tau omongan bojoku belas. Aku lho bodek bojoku lho ora tau omongan. Saking rukune ya. Gak. Lah kok ora tau omongan? Bojoku bisu Yo banget. Mbah Munggah. Aja Wis banget sayang. Menjaga kerukunan itu. Ora tau omongan, gak tau omongan aku. He. Lek njaluk sarapan arep esuk piye kowe? Gobloke wong lanang mulai ngetoprak ngene iki ya. Pomo wis dadi sing wedok kowe. Aku apa, Bu? Kowe bojoku. Doyan kowe. Doyan raimu apa? Lah aku yo ora patek doyan dapur meh kok iso. Apa aku sapa? Kowe upama dadi bojoku kan jeneng Mah. Dagelan kaya kowe tulane mak. Lah kelok bojoku mak. Mah. Mama. Ora. Lah kok mak Sulimah. Bojoku Sulimah, mbok geti Sumini. Celuk li ora pantes. Lah iya kaya celuk liwak kaya wong lanang, mangan tak celuk mah kok malah mah. Sulimah. Ya aku bojomu. Iya. Oke. Mah. Lho, lah tak tinggal mergawe kok nguntal ulo telu. Piye ta, Bek? Piye? Lek bojo kok melet-melet kok ulo ki barang jaremu ora omongan kok nyeluk mak. iya Mas, mesti gak omongan iku. Iya. Iya, aku yo lali ya. Goblok. Iya. Ayo. Dek ini wis bar tak pijetno urut kok ijek ngene wae. Jumlahne piye? Bojoku iku sing dinang gak tengen. Lho jare kae bojo bokong iki sisa. Oh, gak kok bokong saiki wis tak padakno bar tak grendakno kok iso. Berarti aku Bojoku kuncine aja omongan. iki apa contoh njaluk apa? Iki kirane aku teko ngedoprak ngele njaluk mangan.
bojomu langsung tanggap. Bojoku langsung tanggap. Nek apa ngono? Oh langsung mek pacul. Lho kok yo mek piring. Bojoku langsung ngene iki piring terus nang dientongi sego. Sego lawoke yo anu urang. Gak apa karak. Yo sego leni kok sego blok. Berarti ngono bojomu langsung tanggap yo. Langsung mek sego. Langsung tiket. Ono de iya. Ora askrop. Wah wedi ngono sak puluhan ngono suara. Nesu nyapa. Ya sendok no sayang kok. Iya. Nenek ngombe. Ah ngombe gampang. Ngombe jaluk ngombe lek jaluk piye? Mangan ngene. Bojomu yo tanggap. Tanggap bojoku langsung jablas mek Banyu. ora apa nekek aku. Ya bojoku jablas mek banyu terus dikombekno. Goblok tem. Delalah wong omah-omah kepengin nanggon-nanggon. Iya anggon-anggon yo Yo kan. kalau ali-ali kok manggon-nanggon jaluk ali-ali. Walah bojoku bentino ya tak jak ngono terus no. Kowe aja jebliwok. Piye nek? Ini yo kok. Lah ya tak tukokno ali-ali dilebokno driji loro. Oh tak kira blok ngene-ngene ping loro. Ora ali-ali tak tukokno loro. Goblok. Lah nek anu wayah sunah rasul ngono. Sunah Rasul yo gampang bojoku yo tanggapan. Sunah rasul melayani suami. Iya. Carane njaluk piye? Ora omongan. Ora omongan yo gampang. Bojoku iku wong pahaman. Baleni kok karo. Koyok kirek. Oh, anu olahraga to, keselen olahraga. Mau keselen olahraga. Oh, suwek katoke suwek. Lah apa iku? Brejelo katok goblok. Pucuk goblok iki. Ora paham. Tandang. Mosok yo wong mau. Lah wong ora omong kok. Ya ora omong ya ora wadone. Lah wong sing penting kan rukun. Rukun ku kuncine siji. Apa? Wong omah-omah kepengin rukun ki aja geman saling berebut kebenaran ning kudu berebut kesalahan. Ngono aja golek benere ning golek salahe. Sopo to sisa aku Dik senajan padahal ora nglakoni. Insyaallah ayem contone piyai kene kabeh. Oh, kok nek wong omah-omah ayem rezekine padha teko, anake padha mulya. Ngono ya. Karo tangga ya nyapa, karo dulur ya akun. Ngono. Berarti kudune iku mang aja rebutan bener Ning rebutan salah. Oh, rungono. Oh, coba Berarti parai sing ora. Ora, wis sesuk ana sasilik sing rungono sesuk ngene. Bu, kowe gak Nyambel. iya nyambel sing pedes sabene. Kok kulino. Aku mbah piye mangger ana udan sithik iku awane kudu ngono kok. Oh, ngawes. Gol menghibur warga masyarakat kene ya, Mas. Yen ana salah nyuwun pangapura. Wong kene jajal sampean pengen nyanyi apa kanggo kene? Aku gak pengen nyanyi apa-apa. Loh. Napa, Mbak? Napa? Perahu layar. Nggih, taringi nggih. Perahu layar iki piye? Alah, perahu layak. Iso piye? Jajal Perahu layak kok iso. Ayo numpak orang bayar. Nah, iya iki ya Bu ya. Kalau wong iya, ketok wong kono sing ning kono sing nang guyu mau ketok untune tok. Ngono Mbak. Tapi jek semangat nonton. Alhamdulillah. Niki lho nyuwun sewu teng daerah kula daerah Tuban, daerah Saleh. Ngoten iki pun boten-boten tiyang resik ngono karek pluruan. Ngeten iki nggih Pak Panitia kalih dulur-dulur RT 3 ngeten RW 6 kula nggih matur sembah nuwun sarana jenengan dugeke samudra maringi rezeki alhamdulillah ngeten iki duit sing jenengan paringke nggih kula paringke bojone kula lho Pak Bu Alhamdulillah. Ku nyekolahno anakku barokah alhamdulillah anakku sing kelas loro ora munggah. Kita anak ra munggah pamer wae. Ben ro.
Barang traktor gedeg ya. Ora bayar. Wis pokoke mulane kuwi anak sekolahane sing pinter. Kon sekolah ning man ngono. Tahu. Kelas klebu Islam man. Moh. Man mbok melok man. Lho. Sekolah ning man iki ning sekolah Islam iki jenenge sekolah man. Moh takoni min ae. Men ora bakal tahu. Kalau diparingi ibuke kalau layar. Hah? Tahu layar. Tahu layar. Ya diatur di tahu layar. Diatur tahu layar. Lah rotok kecak-kecok Mas, dalane lunyu. Nggih. Kok aku sing kedua, aku sampean yang pertama. Iya. Ya. Dal, tahu layar nggih. Kedang Jaipong wonten. Ono. Kagem mitune nggih, pun paring nggih. Gembira aliran-aliran banyune segara anglia numpak pralayar ing dina minggu pariwisata alun praune wis banyu kirewan ora jemu-jemu karo mesembuyu ilangake rasa lumrah lesu adin jawel mas jebul wis sore witing kelokong katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Ora mbok Pojo dicek putra aku lawan babagan agama supaya sampeyan ratu raka putra putrine ing tembe dewasa pendidikan itu ada 3 di rumah karo wong tuane di sekolah karo gurune di masyarakat karo tangga teparone dadi bocah cilik saiki ku nakal-nakal
saiki mulane kudu dipantau. Bener, Mas. Ben bocah ora nakal diwarai ibadah. Contone piyai kene, bocah kene ya sopan-sopan. Bener. Basa kabeh kok Mas. Aku nek main daerah Pati ku senengku bocah cilik-cilik do basa kabeh. Bocah kene. Alus-alus. Bocah kene ngono kuwi. Alhamdulillah muga piyai kene putra-putrine dados putri ingkang saleh ingkang katung, muga-muga sing putri nggih salehah. Atur sembah nuwun nggih Bu nggih. Nggih. Sukses sehat selalu, pingaringan berkah barokah, berdamel lancar. Amin Allahumma. Amin. Mas muncul, matur suwun karo piyai kene ya Mas. Sampeyan kudune karaku tetep lakoni. Iya, kan Pak. Lho, arep dijak ning ndi? Sampean sakon iki arep tak melu sinau gawe keris gawe kamar. Bapak iki wis umure sepuh kok. Ah, mula kesakoran lan aku ayo melu sinau. Oh, Melu gawe keris menawa besok bapak itu wis ora ono. Aku terus. oh ngono. So apa?